coba mbak. Dene teko neh siji menika Mbak Sopot sedengipun kula yurung pati genah. Ning sing niki wae penduk esuk kula yurung genah. Jenengan asman sinten, Mbak? Mbak Firda. Oh, bose niki. Pun kagungan bojo napa dereng? Astagfirullah wis duwe kok. Ora aku mung takotok wis duwe bojo purung ngono tok ora ora pelah polapo ngoyo. Mesti kula yo jelegan iki kabeh. Nek sing wedok dadi perias sing lanang panata cara kan yo pas ngono Mas iki. Jane cocok. Nggih, dalem. Lho sumpah kula jelegan iki. Jenengan gak ngantil to? Niki kula jelegan tenan, sak estu. Sampai duliti, Mas. Ra ngantil duliti. Wah, ngantene wedok ditembak keris sing lanang iki. Ngancam Mas kowe, Mas. Yeah.
Pan. Dalem Mas. Nggih. Kaum ibu-ibu ningali kula lan panjenengan. Nggih. Ngantos kesupen HP-ne mawon dipun idak-idak. Orang legewo atau orang galebo. Menika ketok yo nek daerah kene iki biasane ora nobong, Mas. Tanggapan iki ora gong biasane. Napa, Mas? Tanggapan iki urgen to dangdutan nek ora ngono samproh. Oh. Kae kosidan kae. Nggih, nek yen kula tanggapane samplok, Mas. Samplok? Nggih. Samplok niku napa? Samplok niku saka sapah niku lho, Mas. Oh, gethuk. Oh, gethuk nggih. Nggih, gethuk. Aja sering-sering mangan telok, Mas, mengke uteke yo gethuk. Kula paling males dong ya, nonton bandek bengi tak jago-jago ribut yo gedebus kok ribut. Kalah ngisini-sini. Ning jenengan mboten iso nglebokno bandek bengi yo. Yo ora iso. Sesoknya nak ono AFF Thailand kon tinggal bae aja entuk melok, Mas. Ngalah-ngalahno. Gah to. Endang Suzuki monggo cucuk lampah sarta paraga kirap. Kula dherekaken tumuli lumebet wonten salebeting sasana pargian. Telas kesik, Mbak. Sih nom sen mat. We'll be right back.
apa ya mas? Kentil kentil. Langen kita katampen suro bayan uji laras janur gunung ukuran pon jarepi nular betong mriki mas awal nggih betong ajeng mriki kersane sing ngendang ngertos nggih sawung galing wayangi kuno sing digawe luti kayune jati kono eling disambung ana aja kelane ngati dulu kereta rangsang pending yo. Kalau benci apa soalnya? La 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 gunung gunung digawe sawah kekepiye kok ya sor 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 ya ya butuh sor ngono wis wonten nyidam sari katampenipun Roro Jonggrang pundutan saking kanca-kanca manten kakung monggo Mbak Puji minggah panggung saha kanca-kanca manten monggo sing arep bedo joget yo munggah dhuwur. Nak biasane piyayi pojok ki ngurung-ngurung budaya Jawa ki biasane ya sedo joget biasane nggih wong aku ya wong daerah kono oh,
Nggonmu ya ngono, Mas. Weh, aku ya wong kono, Mas. Asli apa gendok? Ora. Gendok. Yo, ora ngono, Mas. Wong asline aku wong gunung kok, Mas ya. Nggih. Cah cilik-cilik do medon lho, nak putaran geteh lho. Eh, cah cilik-cilik kok malah do turu. Demudun lah, nak petaran getah, ya demudun. Ya, Mas Danung, dang megah ya. Jonggrang monggo Mas Mardi ngambilan Roro Jonggrang. Waspada no
prajurit muka laparan ngolo kowe dadi wanita Bading urip kowe lan aku bisa duwe
janji, janji prasetyo ning ati. Kadung tresno bring sliramu dawa. Dulurku arep do berangkat nang Jakarta ya Mas. Sing ndi? Mau do gowo koper. Oh, koper gede-gede, Pak? Heeh, kopernya gede-gede. Ora kok Jakarta. Kayak mungkin son karo sing wedok, karo sing lanang nang kono. Dadi gawane digowo dewi-dewi. Nggih. Cadetan sajroning ati. Datan luntur. Saya marah. Nge
Nggih Mas Tris. Aku tuwe dolanan sing lucu. Prau cilik tak kentir kembanyu. Besok gede dadi tukang prau. Oh, bayarane 120.000. Sing 100 tak wenehno bojoku. Sing 120.000 tak nggo tuku ciyu. Mas Gilang, monggo Mas Gilang. Tan samar pamoring sokmo. Oh. Katur paraga baksa. Wau Mas sinten Mas Geger ingkang badhe baksa? Mas Gilang, monggo Mas Gilang. Oh, Mas Gilang, aturaken. Pamudhidanipun 10-8 sampun kabe arsa. Satata jengkar saking sasana palenggahan anuju panggung krida pabeksa. Lalang kekek, lalang katung, lalang kekek.
tangi walang kadung dawaso tangi yen wis kadung banjur dikapake kayu asem kanggo sapiran rupane ayu dek bodine ento mesem-mesem mung dadi pikiran esok nangker sore nangker sing kita kira godong warung esok mikir sore mikir sing tak pikir ya ampun selirahmu kala kena dek wae durung kok wis wani mlebu sarung sarung dek ana tumane pikire bingung terus piye carane semanggi Surabaya gadot kocora pringgon dani kakang Petro irung edewo janji semoyo ajem den jani ora bisa petuk nang gelor iya ala ala ya pon sampun Jalanan
Sendung Tanpa Udan saka Mas Gilang wis diatur. Seng yo aduh yang punya lali janji ini sama lewong ndak kage munggah panggung yo selak ganti sing tuwa-tuwa lho bar iki yo. Tukang shot balet-balet masuk di lebono dek ya saiki ya cen cene kowe ning ndi lalo lalo gelagatmu sajak nyepriani atiku sujana kowe kencan karo wanita telepon malam kok pateni
patok irung muka kata ciwel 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 panjang kiri kandang ni alasan ni mangke ake sapa wong sing ora jan-jane kowe nang ati aglagatmu sajak nyumpriani ati kusuk jana kowe gandeng durung bareng terus demedun aku terus kacel aku kok apane sing kacel lho aku to juga ngono nak gombar medun kacel aku tutup nomor iki Sabdo Pandito Ratu mong sliramu dadi sisihanku mugi Gusti Bune, manuto ya Bune. Aku ki wis kudu merangsang kaya ngene. Bu sawak trimo plengeng ngono tok ya majak tenan ya. Yo, monggo, Pak Sawal monggo. Lagi. Okay.
ya tumandang hang kemprang kemprang hanapa oler si ngolopo kintaneri sang rasa walang kekek walang kadung walang kadung dawa sutangi walang kadung dawa sutangi yen wis kadung dikapak arita itu penyanyi jangan tarita itu penyanyi Semarang cinta itu bukan Tokku suwe danda mana benang lawe mae mae bojoku tuwe golekno ganti kaya penyanyine panyakine nae nangka kurang manis dicampur gula kaya ngene wong rekasa rono ngetan cite pasaran golok pegatono dek rak pegatono kacak sedidek mila bocah rondo esok nakir sore nakir segini nakir gagang eploso esok mikir sore nyok mikir segini ganjel pawon pisang rojo separo wae pengen sanding ora kelakon trimo nyawang ing kono wae cerko ser beng kenten prao kenten Mat yo Dik. Ayo Mas. Gelanggrung puji laras. Puji laras puji saking wonten godhongan sekian loro. Kama karo sarangan audio sang sinten pis. Puji saking wadan Sukoharjo Toro. Kanti dipadha-padha kan lumantar transfer puji desa Teng Asri. Asri puji saking laladan Bolo Toro Purwodadi. Kekarone wong akrami
Niki trimo tak kon suluan patetan mudha rangsang yo dinglu saiki rada los larane mergo wis kulino. Neng ya ora mokal Mas Tris, iki kok tanggal tanggal 21 malam 22 Januari 2022 tak kon ngendangi aku virtual meneh. Oh jenengan dadi keng griya dikendangi ya Mas. Gak tegese nang gemblangan nang pentasan. Oh ngaten. Iki kok aku alhamdulillah untuk virtual meneh saka Jakarta Pusat nggone Anies Baswedan kuwi saka Pak Kondang kuwi. Engko kendangku ya Wahyu kuwi. Ngono. Selikur malam 22 yu aja lali. Oh nggih. Nah, Januari kuwi siang kok. Siang napa dalu niku. Sotenge asri katut napa mboten. Ora, soteng asri ki elek kok. Lah, iki apa? Gambar peteng kok apa elek mah. Aku gawe sing apik Indosiar Mas, rego larang kok. Oh. Soteng Indosiar nggih. Iso. Ya engko bar iki tak terima Mas. Lopo pisan kena pisan nek Mas Geger luput pisan kena ping 5 luput terus nggih nggih luput terus yen gampang luweh gampang iki ora beda kaya timbul timbul kepoh kae jaman biyen ya walah ngrebab tok isane ya. Liane ngrebab gak iso bareng kon nembang walah suarane Mas, Mas. Halus ya Mas. Halus empu ya telek. Ter empu ya Mas. Ya telek. Ning saiki ya apik Mas. Sak suwene gelem udut ya apik. Nggih, sae nggih. Heeh. Jaman ning SMKI kono aku ya wah, kemakene ngombene ya AM. Nggih. Kula teng SMKI mriku nggih kula nggih sae Mas. Lah jenengan nang SMKI lah apa? Nggih, pados rasa. Oh, pados rasa. Yen angel angel kangkung tan kena buka celok mau ke Mbak Sri anu Mbak sapa Mbak Estanti. Mbak Estanti. Lah. Kok Mbak Sri Puji wae rumah saku? Sapa sing nyeluk Sri Puji ora? Sri Estanti maksudku ngono Mas. Sing kaya apa? Sing dawa Oh,
langgam dadi ati disungsuake Puji Laras monggo para tamu lajeng midhangetaken seni kunjung saking paduyuban syuting asri miwah bis audio sound system kapireng sonipun Mbak Ayu Estanti saking Karangrayung Grobogan Purwodadi berseni. Iki mau Mas Tris. Nggih. Lamun to ki wae tembang Tewalanggam iku mau sing bawa Wahyu Gendang iki. Engko nomor loro sing bawa genti sing kendang Jawa. Ari apa sapa jenenge Wawan. Oh Wawan. Mas Wawan nggih. Mergo kuwi kabeh gawanku kabeh Mas. Nek Wahyu kuwi kendang Jawa, engko nek Wawan Jaipong. Oh, ngaten. Heeh, yakin kok tanggal 21 malam 22 Januari. Nggih. Sumpah tak jak, aku nek omongi fakta, kasunyatan ora kok dobol. Kan ngebuk sampean nggih. Heh? Kan ngebuk sampean nggih. Maksudnya kan Wawan tukang ngendang. Iya, Jaipong. Kendang niku ora kendang kebuk nggih. Jaipong. Oh, Jaipong. Lah nek Wahyu ra Jawa. Oh, Jawa. Kuwi ngono. Sumpah engko ora bakal ngapusi nek jenenge Mas Aan ngapusi yo. Kayak wong ora ndek duit yo. Rina wangi dadi ati wong prasaja lumur babutane dasar teka mati alus bau
merko su. Mbok benggangi spasi iki lho. Mbok kaya bergudul kaya semprul iki lho. Didetik isik 1 2 3 4 5 lagi nembang neh iki kok. Sapa Darmadi ndi wong e? Elingoyen ta Mas Geger. Nggih. Nggih, tiambake niku kesusu niku mergane niku selak ajeng medal. Selak penguyah ngono ta? Nggih, teng wingking. Kledang kledang lakae bocae. Nggih. Ngenteni metrokipun wonten orek-orek podhang kuning. Menika Sida Mukti ya ana panyuwune Karang Taruna khusus kagem Bapak E. Abid. Khusus ketua Karang Taruna Sida Mukti ya. Sida Mukti metroke apa Karang apa jenenge kok Karang Taruna rek? Ki mau apa? Nggih Sida Mukti metroke Karang Taruna, Mas. Ya kuwi mau lah. Ke bawah ae. Ya Sida Mukti metroke tak enteni. Yo. Monggo Karang Taruna, Bapak E. Abid khususnya monggo. Yo, monggo Pak Abid, munggah. Moga Pak Putri. Mbak Samal, tiga tahun ini Mbak Samal, Mbak Rai Mbak.
Sugeng sonten menika Mbak Yu Ibu Rizka. Karang pandan tawang manu ajar kenal mumpung katamu mumpung katamu ngilayo mas yo mas ada mayum ayam sane aja lali lali loyu aja lali lali loyu ada mayam sawang nganti jeruk keprok dilela lela ayu bentrok sing duwe sapa piye ayu bentrok sing duwe aja lali lali lole, aja lali lali lole. Ada mayam sawang ngane. Api pimu ana upane, atimu pi ya rasane. Jamono mas, jamono. Lapiye. Orek-orek montore mabur. Jo lali lali budhe jo lali lali budhe ada mayem sawang nyanti turi alar wana itu turi kok ora kena itu turi Oh,
mon sikarane ayo dibangun rumah tanggane. Tampen podang kuning Tambahipun podang kuning saben dino mong alammu hangen
bebarengan bunga susah tilak ati kurang bisa lali yen cinondro temanten kekale sami anyepengi mik nggih. Menika panjenenganipun anak Mas Bagus Geger saha Nimas Ayu Puji. Satoto sami dedaharan krupuk lah. Saben dina mung ngalamun jroning sepi sepi samun. Amung sakat dulu wawayanganmu doni mas wong ayu lelalitan bisa lali saya anggrah rucit ati lale waduh wong manis amung kumenten ling pandeng ing netra jati amung mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu mongko tresnanku bebasane tanpi sotinuku condong lawan prasetyamu lan ragaku
anakne yo alus, putrine yo ketok manis. Ya nggih, meh padha ngantene. Yuk masuk dilebokno. Menika lairipun asli Sedayu Pak Bu nggih. Niki kula gandeng nderek babon wonten ing Godhongan Depok nggih. Niki mula niku ketangkep wonten ing Depok. Sing takon sapa? Lho mbok menawa kok lek dulurku ana sing ning kene. Oh. Mas Geger. Oh nyaring to? Lah kuwi ketone kaya munyuk tres iki tenan ora. Lah niku lho sing marahi. Oh nggih. Nggih, soalnya iki nak dulurku taunan kene iki jane yo akeh. Taunan ngendi? Dulurku ngrumpeng yo akeh, dulurku Karangjati yo akeh, dulurku Lebak yo akeh, Lebeng Jumuk sansaya. Nggih demuk sing akeh. Yo tenan. Robeto kang jri pati langkung-langkung Mas Awal ya iki ya kancaku loro-loro nibo nang ning alas aku ndek kleru re Mas kleru pripun tak kira iki sing kono kae lejebule malah kleru Mbah Sawal iki dalah ora nang kene iki gir goblokmu lho kono lho kowe kidul ngono kok oh Dane masih rawang ayu rerore aja salit sloga ayo
Sidro. Gandeng marang priyo liyo Mbak Estanti nyumanggaken. Yeah.
Saben bengi nyawa timbang do ngantuk sore-sore. Kuwi do mangan-mangan krupuk apa mangan apa ngono lho. Ya majat tenan kok, ya. Yen mamajang ngamung nganggo-nganggo-nganggo. Janur kuning. Pak Sawal sing bagus dhewe. Mangan krupuk wae rumah saku. Misah dhewe. Ngono kuwi entek rong kranjang ora ana wong roh. Ya jajal aku iki manganmu iki cedhak wong-wong ngene iki. Ndak mangan krupuk mbok godelik ngono kuwi entek pirang-pirang. Kembang wae weto. On gunung iki sing ngendang rek larang men ro biasane nek ngendang murah ngono lega atine lega. Tang kentung-kentung cring-cring ana kak ya. Iki kak ya. Aja pitan pacitan. Sarawi. I.
panas udan janji nabi ke panas udan aling-aling capek gunung tuku gedok buntelek laras iki kepethuk karo Puji Laras kentil mas gak sah nadyan wadon saarto lana ayo inumane banyu bani lo lo
jane jago yen mendung tak sili sampe gunung capeng gunung kudung payung katampen wayah sore sore kang surem rembulane wangi sintru kang tak rasa lagi mangkat dalu ora kaya laran ning ati kula paribasan tak go turu ora bisa omre tak go melak mung katon netra tak go turu katon sajroning ati mari susahe patah hati wong kang kandhang bronto pancene yen aku nandang bronto ora diladeni oh alah Tris. Wujud tali sakotange neng saiki lah kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ngabari apa kowe lali karo aku iki senajan regane sewu telu iku wujud katresnanku lah kok kowe malah nesu lah kok mlayu
rasane kowe ilang nang ati nggon ku goleki ali kota. Kotamu tak simpen lho Dek pinangka dadi saksi. Heeh, disimpen sing apik lho. Nek sliramu brenjani yo mbah, tak kandakno Mas Awal. Tukoke wujud tali sakotange neng saiki lakok ilang sasirane lunga menyang endi tanpa pamit ngabari apa pancen lali karo gane sewu telu wujud lakok kowe malah nesu jare mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang nang nganti nggon dadi saksi wengi iki tali kota dadi saksi rino wengi Kota Baru gunungnya Mbak Mega. Mbak Mega oh tak menabur di selakaran, oh tak menabur di selakaran. Nyai Ronggeng memang asli.
asik-asik goyangannya sinden beken rada tulen radio bo-obo yo-bo-bo ikannya pada mabok. Hop. Puji laras kis miwah asri video syuting. Pancen nak perkutute Pak Suryadi iki ketok penak. Ya, perkutut lokal ya. Oke, okay. Tenan nak perkutut lagi lo Pak Sawal nanti seneng epol. Bu Sawal yang tuai pelerak pelerok tenanan, gih tenan nak ya. Oh.
para tamu ngono ya. Para tamu. Lah ngono kok, wis sindene sing kemenyek ngono ngono gene. Mbok do larang-larang men iki. Sore sore. Ah. Mangan sik terus bar ngombar mangan ngombe iki ngombe sik menom ben ata ben nono kibar diombeni terus manuke sing endang dipakani ya nduk. Ora sah aja ngosok-ngosok ngono kae gak sah. Pokoke iki ditepatke suwen ya. Rero Wangi.
sampun kape arso perkutut manggung satoto saking paguyuban kerawitan Puji Laras badhe lengser saking panggung Rido seni budaya awit sampun asung panglipur ing kalodhangan sang punika Titi Laksono sampun nedahaken kirang langkung tabuh sekawan Bila daya-daya badhe nyuwun lengser saking kasenian panggung Rido Budaya.